Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin wagi 3 November 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer manunggil ing Gusti, manunggil ing Gusti. Para adi yuswa, wekdal samangke sinebat sarwa gampil awit saking teknologi ingkang majeng. Sedaya ingkang sarwi gampil lan canggih punika numusaken raos kiyat lan pinter ngadepi menapa kemawon tanpa perlu mbetahaken liyan lan Gusti. Nanging nyatanipun ing raos gumunggung punika wonten raos ngloho lan kijenan awit ugi krisis lan bab ingkang dereng karampungaken. Punika gegambaran manungsa ingkang nebih saking katresnan lan marginipun Gusti. Yeremia 9 ngemutaken kita bilih Gusti sampun nimbali para kagunganipun bangsa Israel amri mratobat saking raos gumunggung ingkang nasaraken. Bangsa Israel kaemutaken bilih adigang adigung adiguna punika ngloho. Gusti ngemutaken tiang ingkang miandelaken kegiatan diri lan seserepan kadonyan sarta manahipun nebih ing Gusti tamtu badhe sengsara. Milanipun kedah tepang lan manunggil kalian Gusti, gesang andhap asor lan jujur. Awit Gusti kemawon ingkang saged ngribah lan maringi maknaning gesangipun. Gusti mboten ningali gumebiaring gesang nanging ngupadosi mana ingkang tulus lan mratobat. Milanipun Gusti mberek bangsa Israel amri ngetuni lampah gesang lan gesang manunggil ing Gusti. Bab punika ketingal ing Yeremia 9 ayat 18. Kareben padha enggal teka lan padha nangisi kita supaya mripat kita metokake luh lan suluhan kita akembang banyu. Para adi yuswa, sampun ngantos kita punika dumawa ing raos adigang adigung lan mongkok menapa kemawon kadonyan ingkang kita gayuh. Sampun ngantos kita nebih saking Gusti. Monggo kita sami sesambetan ingkang lebet kalian Gusti, manunggil ing Gusti, tetep andhap asor lan ing sak lampahing gesang tansah imut kalian Gusti. Monggo ndadosaken Gusti minangka tuing pitulungan kita. Kadi mekaten kita mboten namung kasil ing bab kadonyan nanging ugi gesang ingkang tentrem lan suka binga ingkang sejati. Punika iman lan prinsip gesang ingkang kedah dipun lampahi ing sedaya gesang. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken kawula amri gesang kawula tetep manunggil ing paduka lan lambah gesang ingkang andhap asor ing paduka. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang udal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku ingkang ugi nembe nandhang sakit. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu,
Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ wedi, kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula wonten ing GKJ Antp, Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyudi Adi, Mbah Jah lan ugi Mbah Tuminem. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Pugeran, mekaten ugi sederek kawula ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Arto. Kawula pasrahaken Bapak Wiryo Sumarto ing GKJ Telepok, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.